Hai, selamat datang kembali di Esma Media. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah, sadurunge pembelajaran dimulai, awake dhewe ayo gawe zel-zel ben pembelajarane dadi semangat. Engko nek Bu Esti takon piye kabare bocah-bocah dino iki, kabeh jawab alhamdulillah sehat semua, luar biasa. Piye kabare bocah-bocah dino iki? Alhamdulillah sehat semua, luar biasa. Bocah-bocah, dino iki awake dhewe sinau bab basa Jawa. Bocah-bocah, sadurunge Bu Esti mulai pelajaran basa Jawane, ayo saiki nembang bareng-bareng sing judule dondong apa salah. Nah, anak-anak, sakwise nembang
saiki ayo ganti maca Cak. Sing diwaca apa? Bukaan buku Tantri Basa halaman 5. Dek gunung enek teks sing judule Keluargane Pak Wibowo. Nah, sakwise kok waca kabeh, enek tembung-tembung sing mungkin sampean durung ngerti. Nah, dek kono enek kawruh basane, kawruh kapolone. Misale asma artine padha karo ngasto artine nyambut daleme artine omahe lengo kletik artine lengo gunung lan sak liya-liya. Nah, sakwise maca teks sing judule Keluargane Pak Wibowo, saiki ayo sinau bareng bab swara jejer lan swara miring. Swara dalam bahasa Indonesia disebut vokal. Swara jejer uga diarani swara sampurna, yaiku swara oleh maca padha karo tulisane. Vokal jejer atau disebut vokal sempurna yaitu vokal yang dibaca sesuai dengan tulisannya. Tuladhane utawa contone swara jejeg A. Dalam bahasa Jawa, huruf A itu dibaca O. Contone ono, sopo, piro. Swara jejeg I. Contone iki, kuwi, pipi. Swara jejeg U. Contone luru, guru, biru. Swara jejeg E. Contone sate, kene, jari. Lan swara jejeg O. Contone loro, belu, kilo. Swara miring. Swara miring uga diarani swara ora sampurna, yaiku swara oleh maca owah ora padha karo tulisane utawa aksarane. Tuladhane swara miring A. Bapak, jajan, anak. Dalam bahasa Jawa, huruf A dibaca O. Untuk itu, swara miring A membacanya tetap seperti huruf aslinya. Contoh swara miring I. Lading, kancil, wis. Swara miring U. Wisu, pikun, weru. Contoh swara miring E utawa swara E pepet, bebek, tekek, wedi. Contoh swara miring O. Adoh, dondong, mogok.
Nah, anak-anak wis padha ngerti to apa bedane swara jejeg lan swara miring? Bagus. Kalau sudah mengerti, nanti kalian tinggal mengerjakan tugas yang akan Bu Esti berikan berikutnya. Anak-anak, mau Bu Esti wis jelasne bab apa wae? Ayo, sapa sing ngerti? Bagus. Bu Esti mau wis jelasne bab kawruh basa sing enek nek jero teks keluargane Pak Wibowo, swara jejeg lan swara miring. Nah, saiki kabeh wis padha ngerti to apa bedane swara jejeg lan swara miring. Ayo, saiki disediakne buku tulise mengko kanggo garap tugas sing arep diparingi karo Bu Esti. Cukup sekian pembelajaran hari ini. Tetap semangat, tetap jaga kesehatan, jangan lupa belajar yang rajin, dan sampai ketemu lagi di video pembelajaran berikutnya. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.